Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sekali. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem bapak kalian ibu dosen babatan. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem bapak lurah. Selamat malam. Ugi bapak perangkat desa. Boten supe kula aturaken wilujeng dalu kagem bapak keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas disukani Dewa Trisno. Macem yen wis jodone ora bakalan nanti lho Mas. dilihat wae ya.
Sugeng dalu Mas Jono. Wis wilujeng dalu ning Ikarempo. Angge Mas, Dewa Tresno sampun. Sampun. Kalau sampun atur matur sembah nuwun dumateng Bapak Panitia. Angge Mas. Juga masyarakat dusun Babatan khususnya nggih. Matur sembah nuwun ing tinimbalan malih wekdal dalu punika. Nggih. Monggo langsung kemawon. Bapak Kepala Desa nggih. Pripun? Nggih. Wes monggo. Manut Sing mriki lho setuju nggih. monggo Bapak Kepala Lho Desa. lah niki sampun enten sumriki. Nggih. Khusus ngapunten khusus ning menok, menok. Terima dong. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, kula munggah kalih Bapak Takir boten badhe ngrapati namung kula badhe pesen sedaya penonton ingkang wonten mriki kula atur tertib Pak nggih. Tertib nggih. Soale masyarakat tujuane menghibur panjenengan sedaya. Masyarakat Babatan niki sedekah bumi nang upload truk tujuane seneng-seneng pun ditamel rame. Nanging rame-rame tertib. Oke? Nggih, masuk. Pak, kula taget Pak nggih. Lho truk Budi Wijaya niku rame ta meriah, Pak? Terus Budi? Rame ta meriah? Saestu ta niku? Tapi Pak, lebih meriah malih niku kula nggalo perangkat desa. Nggih? Oke, masuk. Nggih. Ayo Pak Ela. Alhamdulillah niki membeludak temen rek wadah. Aku nek ndelok sawi parkiran iki lho njaluk rewang nggone panitia. Nggih mangke mawon. Nggih, kula wacaken nggih sing badhe-badhe munggah mangke siap-siap wis di antri loro-loro tak telu-telu. Niki saking perangkat niki kok ketinggalane. Walah rek. Sing teko perangkate piro iki? Mek telu tok. Nggih mboten napa-napa. Niki nomor setunggal Pak. Yo langsung. Terus wonten Bapak Sunari, Bapak Polo, Bapuh, mboten napa-napa. Siap-siap mawon. Terus mangke sing saking BPD. Nggih. Saking BPD niku Nggih Bapak Kepala Desa diwakili perangkat desa, nggih Bapak Kepala Dusun saking Bapu. Oke, masuk. masuk. Langsung disambung Bapak Kepala Dusun Babatan, Bapak Tony Setiawan. Nggih. Terus Bapak LKMD, Bapak Nur Samsi. Niku perangkat desa niku. Ayo langsung munggah. Nek tak jaluk kalau munggah berarti gak duwe izin. Nggih, monggo Bapak. Oke, sampun dipun serap. Monggo. Yuk, ini Bu. Support. Ayo sepotin. Asik. Nggih, pripun? Ingkang dipun sebut tembangipun napa? Nggih, wonten. Nggih kula nyobi ngangge swanten wuyung Pak nggih. Wuyung. Oke, sembah nuwun. Wuyung Pak, kula nyobi wuyung nggih. Langsung gamel royal mawon nggih. Nggih masuk, nggih langsung dangdut mawon. Boten ngangge pos langsung dadi. Nggih, wuyung. Nggih, niku wis dari panjenengan Bapak Ketua Panitia nggih. Oke, Nggih. kan dipun sebut tembangipun Woro Wuyung. Monggo, ini Bu.
lara ora kaya wong kang nandang mangan dolan rajenan dolan nang omah bingung mong kudu weruh waten ati joko sumahayu apa ora renyuh sawangen iki awakku sing turu berapa mudah leganana dan kunandang prontok witen pari dimen mari gantulara hati aduh gawa duduku sumah ora krasa apa pancen tega bapalo janur parengo sada mereka nandang uyup asik Budi Wijaya larane lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan doyan rajana dolan nang omah bingung mong kudu weruh waten ati joko sumahayu apa ora trenyuh sawangen iki awakku sing turu kelapa muda leganana dan kunandang prontok witen pari dimen mari dan kulara hati aduh nyawa duduku sumah ora krasa apa pancen tega bapalo janur parengo sada mereka ngandang uyuh matur suwun Majono nggih niki gendane Bapak LPMD napa ning rambune niki Pak nggih hati-hati Pak nggih hati-hati Nggih, Pak. nggih hati-hati Boleh mengambil asal tidak royokan.
Sampun. Mangke malih nggih. Mangke malih. Ngapunten Pak, ngapunten nggih. Pak nggih, ngapunten nggih. Mangke malih. Mangke malih nggih. Nggih, mboten napa sampean royok tapi mangke malih nggih gentosan. Nggih. Apa Pak Habib lagune? Nggih Mas Jono. Nggih, Kak. Niki sampun enten rondo kempling Rondo kempling. Mas. Nggih. Kadose nyekar piyambak ya niki. Monggo. Nggih. Suatene saya kok pian Nggih pergi. nggih. Dari Bapak Panitia di perangkat dusun. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Pare Mas. Terima kasih. Nggih, matur nuwun. Iku mang suarane Bapak Samsi LPMD. Gilirane wakilan dari perangkat desa Bapak Irul. Wakili Bapak Kepala Desa harus munggah pokoknya Bapak Irul. Bapak Irul. Ayo munggah. BPJ diwakili Bapak Kuwan. Ayo Bapak Kuwan. Hah? Ayo Bapak Irul. Bapak Kuwan. Hah? LPM ini Bapak Makri. Ini Pak Makri. Nggih, Mas. Nggih, ning Yang diminta warung tendo. warung tendo. Wis. Siap. Siap punan nggih. Ayo sinten Mas Yeay. Mas Roni, monggo Mas Roni. Sik, Mak sebentar Mas Roni. Nggih monggo Bapak. Lagi ya? Iki kaya wong tawuran bengok-bengok kabeh. Oke, pun Jan- lanjut. Nggih. Nggih. Nanti ada waktunya sendiri untuk Lah nggih. bolo-bolo sabu. Siap pasti kula layani. Jadi Sampai- mboten saged nggih ten Bedayan. Ngaten nggih Mas nggih. Nggih. Lah nggih. Bisa tertib kok sabu-sabuku ya yang ada di sini. Semuanya saged tertib. Siap. Monggo Mas warung tendo. Yeay. Satu teman warung tendo di LBW. Ada